Kowe kok kaya bakal duwe anyar. Lho nek ijole ndek sore gak ono admine ijolmu kewengen kok. Mas iki ape tak iso. Nggih, Mbak Uti matur sembah nuwun Mas Jermi nggih. Niki wau ngersake wonten pepeling selawat ketang sedherek ya. Muga-muga desa kene dadi desa ingkang adem ayem. Monggo Mas disolawati selawat pepeling ketang sedherek Mas. Engko sing terakhir pungkasan wonten malam terakhir. Ya cus. Ndek sore wis wonten dangdutane sawene ngono kok iso ya. Endi le? Cah iki piye lah kok iso? Kowe iki mang turu ta nyanyi ya. Cus. Ayo nduk, selamat bareng. Esok besok bakal entuk syafaate. Apa? Kanjeng Nabi nduk. Amin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah.
mugi berkah barokah tendange wonten salat pepeling rakyatan sithik diaturi. Ayo saya diaturi sak lagu malam terakhir derek pamit sedaya kemawon Kang Mas Mbak Yu, Mae, bapak-bapak, simba-simbaku sedaya mergo iki piye ya mengingat waktu ya Cin. Dek sore dangdutan yang iki kok ya nimbale jauh. Harus apa ya? Kowe iki langsung nimbal nek lokasi, Rom. Iya toh aku iki bocah telat dan kok iso ya Telat dan lain-lain. Ya malam terakhir kali ngerti Gusti Putri. Gusti Putrinya cilik apa kecil? Aja ngono. Sali. Oh iki sing menang iku ah. Joko ya aku ndek sore kudu ndang bar ae. Ra lho. Iki delok wong santero kok. Malam ini malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Bonus Ayo peng. esok aku akan sabar. pergi lama kembali. Ku harapkan Agar engkau sabar menanti.
saking panitia nyuwun ngapunten Mas diatur setunggal tembang mboten napa-napa nggih. Wonten gelas retak Mas. Diputer kembali koyo ndek siang Mas. Ya betul, judulnya gelas retak ya Mas. Ayo kap. Nyanyi deh kap. Wes gak apa-apa iku jenenge udan-udane banyu nang ya sapa ngerti sesuk kowe udan rezeki ya. Ya monggo. Ya. Gelas retak tak nyanyikke aku dhewe wae ah. Yo. Yo blas. Monggo Mas Ari.
nuwun pangapunten ingkang kathah nggih Kang Mas. Nggih. Palenggahane ditata nduk. Monggo Gusti Putri. Tes pundi ndara? Sedaya kewajiban lan pakaryan kula sakmenika sampun rampung ndara mbok menawi jenengan badhe niti pirsa boten wonten ingkang ngucirani. Anjing, tes pundi? Nggih. Napa dereng jenengan hari ini? Apa sikirane anggonmu ta selawat di kolam benaran? Iki bisa gawe lega. Itu sih disampun kok Dara. Saged Dara. Sawetara. Ya jen. Banjur kepu lawan si Mai apa rek? Mbok menawa masa temboko ku bisa ngrasake. Penandang sing lagi wae tak song. Ngerti yo? Nalika aku ngaye jejibahan. Tunduk embet ana ing plangkan gedung pusaka Singasari. Ora nyono babar pisan lamun to bentuah. Songsong agung ana ing kraton Singasari. Kang aran Kyai Margapati, yo Kyai Sumlanggandi. Iki dicolong pawon. Ora kene. Mung mergo saka gedhe rasa tanggung jawabku. Lamun tok aku ora bisa nemokake. Bentuah songsong agung ana ing Singasari, aku bakal nampa pidana. Saka ngersa dalem Sinur Prabu Anusapati. Sakwise tak lacak kelakon aku bisa tinemu kelawan pandum sing nyolong anane Kyai Margapati. Ketawongan menika sinten Kang? Ora nyono babar pisan. Jebul sing nyidra anane Margapati ora ana liya Tohpati andane Kang Mas Tojo. Pati. Tegal tumindak kados ngaten nggih Kang. Ora mung kuwi biasa. Tuhaniro. Dino iki uga Singasari bubruk. Kabeh mau saka patrap lan tumindake Kang Mas Tojo. Kula soku biasa. Lamun to sliramu lan aku. Iki sing mapan ana ing Kediri. Mbok menawa ora bakal bisa nemahi urip. Besok arum aku njaluk tulung kawan kowe. Uga ramben ana ing pekuburan katik sumadake. Ayo bebaran rangkat saka Kediri kene. Ayo. Mergo kabeh mau saka patrap lan tumindakmu nyolong anane Margapati. Aku ngerti kabeh mau menawa pancen kenyeng kuyung lan lekase Tohjaya. Anjen ora tak selaki lamun aku nyenguyung apa sing dadi lekase. Apa semarang jroning atimu lamun to pepundhenku Kang Mas Prabu Anusapati sik gugur ana ing tengahing utane. Durung marem rasane ngatiku lamun to aku ora gawe keluargamu iki sengsara selawas. Pancen tekadmu tumeka ana ing Kediri
mung pengen gawe geger lan bedah ana ing Kediri. Kediri bakal tak kukui sakutuy. Yen pancen kaya ana rasan dadak kesuwen maju sak jangkar kene. Rasan. Kowe arep mlayu nang endi e? Apa sing tok karepake karo garwamu? Maesa wong atlen kae sasawijining menungso sing ora nduweni tanggung jawab. Ngerti kanan kaya kuwi. Ora ngayomi marang garing Mas Kaporo. Dheweke tinggal barang colong mlayu. Sampai wis saka tumindakmu. Pancen, Ngomongnya sampun kecep. pancen ora tak selaki. Nanti aku tumindak sing kaya ngono mergo lara atiku. Wong tuaku Prabu Kinarok dipateni karo anu sopan. Nanging kabeh perkara kuwi ngepit barang aku. Yo kene ora. Saiki dina aku pisan karo garwalan putri. Yo kene ora mergo kowe kalebu keluarga ning Siasari. Mula kandi kuwi. Saiki urung tan ngrungo garwamu tumekaning pati mergo wis tak jojo karo gaman. Mula ning papan kene urung marem rasane ati. Lamun to uripmu isih ayem tenan. Sing kok karepake. Ora ketang kepiye wae, aku kepengin ngrasakake kawanitanmu. Kok lanyo-lanyo tembung. Piye? Sawise to garwaku ninggalake marang aku. Iya. Nek kene kowe nembung tresna karo kowe bojo marang aku. Yo kene ora. Paribasan nganti aku putih jagat aku saguh mek bojo karo kowe. Woi. Kowe mlete omonganmu. Ampun gelem Ndara. Iso. Kowe pangkatmu apa ae? Penak temen teko-teko kok arep kepek. Nggih, Ndara. Ari kowe gelem apa ora? Aku ora ngerti. Kejero kaya manuk granjangan kopat kapito kaya buntute ulo tapan. Kowe ora bakal bisa wal saka tangan. Ana apa coba tabek terus? Gusti Putri tak bakal gelem. Ora gelem. Iki lho abdiku wae. Apa? Abdine Gusti Putri. Sapa bocah iki? Akeh tibane. Sing mau goleki sing model piye ki ana kabeh. Lakon bocah iki. Tak keloni alah. Piye? Reteli ra iso. Bocah kaya ngene iki. Aja kok koyo ngene. Bocah kaya ngene iki. Piye? Ora duwe yakin kabar pisan. Hah? Nek kowe iki Ini iki lho mantel iki isine apa Mas? Apa belum ya? Rasuti aku iki. Tak Ora jaluke suti. semingkira saka papan. Rasandi, aku kasar bisa, alus uga bisa. Nak kowe ora gelem nampa katresnanku, ning papan kene kowe tak gandrung. Kok tansaya kurang ajar tembung. Atek ora iku. Sapa ngerti engko kowe iki krungu suaraku sing serak-serak basah. Kowe terus jatuh cinta, Wong lanang kok ora idep isin. Lho. Tresnane ditampik. Lho ning kene kok ngemes-ngemes katresnan karo aku. Aku ora suki karo. Wong enak isane isin iki ora isi. Mula kanthi kowe ning papan kene gelem ora gelem, kowe kudu tak gandrung. Wah, aku ora suti. Gandrung Ayune tumpuk. Nang kaisa. Ya Sarayu. Ya Sarayu. Lha iki tuwan Ndara, tuwan. Eh. Nak molor. Salah maksudnya. Tono. Aja kok bacot kepes. Ojo tansah gawe. Jejak omen itu aku pijeti. Ora kowe pijeti proto. Timbangannya Gusti Putri dipaksa sangarane ben kok. Kok sawer? Otak kanem kaya ucek gerang yo. Yen Ayo mancing. yen raga
Ya Topati. Topati. Aku ki nek takon. Kok nganti kowe iki seneng karo Gusti Putri iki sing mari seneng ki apane kok jane? Sing tak senengi bokonge. Bokonge. Ora rupane. Lho kok iso? Ha iki aku pomo seneng rupane. Iya. Pomo diwalik dadi apa? Dadi iki Delungan. telungan. Ora ana vitamine. Lah nek bokong. Tak bokong diwalik. Sian. Dadi apa? Dadi apa ya? Puji. Iya. Iya ya. Gelem ta ora? Gelem ta ora? Tak kosak. Waduh kok mati ya ketemu dampu iki karo Gusti Putri ya. Piye iki to, Cak? Katanya sing candyak. Kene kok ora ndek. Ayo dicamat. Suarane iki lho. Ora ketok. Wes meneng. Meneng. Penak dikajani. Apa iku kok ana penak-penak lho? Enggak ro lho. Kaya dipakai aku. Waduh wis tuwa jebule. Waduh. Sing dadi pertanyaan canda ta ora ngono ya? Ada apane sing ora nyandak? Ki bar apa? Kok iso nekat-nekat lho? Iki kanggo 18 tahun ke atas. Kowe ora perlu ngerti. Pinggir. Geger kowe kaya dipakai. Aku iki bari itu jamu iki aku iki. Arep ndi iki? Arep ndi? Aku tak merasa jamu karo pinggir. Gusti Putri karo pito dong, Gusti Putri dong. Loh. Gusti Putri. Yo. Iki kok sampe anjir iki lho ya. Dara Putri. Dek mana kaneke iki yo nek kaneke. Kok ambo radil iki mah diapakno lho. Ya ora. Loh. Dia mah nangis guyu. Kenane iki Gusti. Dara Putri. Dara Putri. Gimana? Iki ngendikan apa to? Dara. Iya karepe. Wah, aku iki yo kaget lho kok iso cilebet-cilebet barang. Ben, kaya iki wis iki diatakno to jane nanti kaya ngene. Nena, Nena. Nena. Dara Putri, kula aturi emo to, Dara. Ya. Dara Putri.
pisah kelawan bojo. Sopo Sandi Jiwa Kepiye? lan sira nger Pranggawuni. Inggih kados pundi? Kula nyuwun wedal sawetawis. Kaya ngono Kula badhe miterang kalian pun anak kula Maesa Cempaka. Nger Maesa Cempaka. Maesa ngene. Pun wong wis ora akal. Mesti wae sliramu wis mangan ini. Dedungingan lakonmu lawan Rama nganti nandhang kasangsaran urip ana ing satengan nyalas. Saiki pun Rama jaluk iku ratelmu. Sedherek kula anak lanang. Kula kedah saged pikul dhuwur mendem jero asmane yang sepupu. Nek dene ngantos kula menika lan sampai ke darang wonten sak tengah alas. Menika saking pakar kinipun toh pati. Mila kanthi menika. Kula nyuwun tambahi pangestu kula jangkae toh. Pancen nalurine anak sabila kelawan wong tuwa kudu kaya Iji, Bapak iji. semono kowe ger Pranggawuni. Bapak Nganti sliramu kapisake dening wong tuamu jalaran saka tumindake pamanmu Toh Jaya. Anak lanang kudu bisa mikul dhuwur mendem marang derajate wong tuwa. Banjur sesantimu kepiye? Matur suwun sanget, Bu. Sampeyan sampun kersa paring ngertos dumateng kula. Ya. Sinten sejatosipun Sudarma kula. Redening Sudarma kula sampun pejah, kapara dipun krenah dening liyan. Pangestunipun Toh Jaya badhe kula jangkah. Wonten dalem sewu saderengipun Boko. Kenging menapa sampeyan nyandhek lampah kula? Napa kula lepat? Ora luput, ning kurang pas. Aja grusak-grusu mundhak kesuwu. Ora gampang kowe ketemu lan Toh Jaya. Lan ora gampang kowe arep bela pati sedane Sudarmamu. Merga Toh Jaya kacundhukan Kyai Gandri. Parandene kowe bisa nyolong Kyai Gandring apa yen kowe bisa malesake sastra wirange wong tuamu. Oh ngaten. Kula saged kelampahan males sastra wirangipun Sudarma kula menawi kula kagungan Sumela Gandri. Kudune kaya ngono. Jumujuka nyang pelanggan pusaka aja nganti ana siji wae prajurit kang ngerti. Colongen Kyai Gandri. Matur suwun sanget, Bu. Sampeyan sampun kersa paring pangregen dumateng. Tambahi pangestu, Sing ati-ati. tambahi pangestu. paman kaya dene banyu milih tumrap kowe. Ngaten. Hati-hati. Apa Sandi Jiwa? Maesa wong atelah. Kula jejerit tiyang sepuh. Maesa Cempaka nggih putra kula. Menika ngedhi buwana ingkang agung. Kula boten milahaken, kula boten tegel. Kula nyuwun pamit badhe ngawat-awati saking niki. Mbok menawi wonten menapa-menapanipun kalian pun anak kula Maesa Cempaka. Kula saged Ngono luwih prayoga tutke mburi ya. kula nyuwun